Aku iki gumun. Ini apa? Iki nggo obat kan, Pak? Eling apa? Eh, eling duren? Eling apa? Hah? Kowe eling apa? Aku pengen kok adem ora. So. Kowe eling obat ta? Mau gak oleh diceritakne YouTube, ngene viral. Kok kowe ngompol kae ning pojokan kamar? Eh. Ya wis gak usah dieling-eling. Jadi teman-teman terus teman-teman Biar terus menunggu kayak biar kasur kayak sempat kayak gelaran. Kamu kan ngono. Posisinya adalah mama pas mesti aku celuk ini. Gue kondisinya adalah mama gak ada duit gue tuku susune yayo, gak ada duit gue tuku beras, gak ada duit gue tuku apa-apa sama sekali. Terus mana kono duh di rumah bayi ya warung bayi gue di kono aku njaluk beras ambil mie gue mangan gue aku turun dari tempat ya. Ya Allah, kapan aku bisa bagian mamaku? Aku satu beras mama nggak bisa makan sumpah. Terus ada momen pas ya kan listriknya kan kok meteran 20 pas kula kayak melonjak 200.000 karena kan ambil bau bau bau. Mama bingung kula karena 200.000 nih. Ya memang ini manusia kabeh duwe titik. Maksudnya saat-saat ngono ki tetep enek. Tapi maksudnya iki gak usah terlalu sedih, Nduk. Kabeh kuwi ujiane Gusti Allah. Nah, aku ya pemirsa iki gak maksudnya gak adol istilah Aku mau cerita Gak adol. pengalamanku biar aku makanya aku bangga aku bisa ngopi yo omah iki karena apa omah iki yo kenangan terburuk yo kenangan termanis sampai aku bermamaku mama baru ngomong soalnya duit cekal dok tapi saya aku sih selingkuh. Gak adol kesedihan, tapi mas berbagi cerita Reva ini pernah di titik sing memang bener-bener sedih menurut dia kan maksudnya memori ini anak ini tetap ada, mas, makanya kayak keluarga itu tetap enek ya, maksudnya ini memori tentang kenangan indah karo wong tua ya, memori kesedihan dek di masa kecil apa. Angger wong setiap memorinya beda-beda ya. Iki gak adol kesedihan ya pemirsa, cuma cerita. Maksudnya saiki iki Repa iki koyo terharu. Dek mbiyen iki mamanya tau muni kon nek duwe duit ditrekel. Iki alhamdulillah Repa walaupun lagi sak kotak kamar iki dek iki dek akhirnya sing iso ngono. Makanya dek iki piye ya, maksudnya iki koyo mengenang masa lalu iki dadi koyo yo kosong lho. Kalian rong kamar mandi gini gini kono guys beli warung kayak gitu ditutupi apa jenenge pokoknya seenak-enak triplek digawe ngono mas sampai di sampai kamar mandi dia kene kloset aku kisah dari nek isin penumpang diguring itu mau iso digo apa jenenge atus puyuh ngono gitu kamar mandi ada itu ngono. Terus yang akhirnya apa jenenge ngono ki mamae kadang sampai tadi aku tadi kayak aku ki kayak terus ya Allah, tapi pas aku bisa bangun kenapa kayak sampai bareng mamaku. Kadang-kadang aku ya pengen kumpul mamae. Tapi itu jenis keadaan. Keadaan yang tidak memungkinkan, boh. Maksudnya kan memang tidak bisa toh. Pokoknya kan ada berbagai alasan yang tidak memungkinkan untuk mamanya tidak tinggal. Ya pokoknya yuk bismillah, Nduk, wong isone alon-alon. Wong terakhir rogo cilik iki ya alon-alon, nek dipaksakno langsung angkat abot iki ya ambruk kan. Ya wis, kowe iso ngene iki wis alhamdulillah, Nduk, bersyukur, Nduk. Maksudnya iki di usia kamu ki wis iso dandan dhewe. Lah terakhir yo alon-alon yo. Kok mesti kamu misalnya kok sleman ya, memang kita kan pakai tenaganya kan tenaga yang kalau malam hari bisanya memang karena aku mau wis kadung cocok ya sing wis sama kita itu, jadi iki memang ki yo sabar, gak apa-apa, sing penting ki yo insya Allah engko Lebaran ki wis bar ngono. Jenenge dandan ki yo gak regedeg, apa ki cuma tenagane wong siji ngono. Gak apa-apa, Nduk, alon-alon, bismillah. Wong kabeh iki berproses, berproses untuk menjadi lebih baik. Yo maaf yo pemirsa, cuma ki kontennya agak gak nyambung. Maksudnya ki masak terus emang kan terus bermasak, aku terus mengharap gerok bayian. Biasanya kalau sore kan ya sing ngumpulne kene, saurunge mangguri kan biasanya ada nese, kadang pesan es Barlina popong terus mangguri bareng-bareng ngono to. Tapi iki semua berproses tuh, bismillah. Wong ki dalane urip ki gak wong ngerti ngono lho. Sing maune biyen istilah kasarane ya, Nduk, yo ning titik iki ki wong akeh sing ngece, akeh sing istilah meremehkan, kowe ki sapa sih? Kowe gak bakalan dadi apa-apa. Kowe kok enjabas ngono, kowe iki cuma menungso. Sing ngomong ngono ki lho, kowe iki cuma menungso. Kabeh iki sing nentokno Gusti Allah. Nek Gusti Allah kun fayakun, kowe iso, kowe mampu. Kamu akan tak kasih kemuliaan di umurmu yang sekian. Memang kamu akan istilahnya yo, apa munggah mah kowe iki rintanganmu ki akeh. Munggah tangga pisanan kowe kepleset, munggah tangga ke loro kowe ngideki beling, munggah tangga ketelu kowe ngideki ri, munggah tangga papat kowe ambruk, misalnya kok ngono, kelima kowe lagi mulai enak. Masih enak itu belum semua enakku. Enam, pitu, sampai titik teratasmu nanti kowe pasti akan mengalami kayak gitu. Tapi ini proses, wong urip iki tetep yo duwe dalane dhewe. Ya memang kayak wong memang kayak ning suatu tempat nek pernah mengalami memori-memori sing istilahnya menyenangkan, kuwi tetep yo teringat. Kayak kowe barang lah ya, istilah kasarane yo kamu kecilmu diajak, kasarnya ya bisa rekreasi kayak berenang apa apa tetep masih ada tuh di memorimu. Terus nek memori di saat kamu itu memang mbok pas nesu karo kowe sampai ngamuk-ngamuk apa, terkadang ayah sampai nesu sampai ngajar kowe, tetep enek memori. Jadi memori anak itu memang tetep macam-macam. Dek iki nyimpen memori tentang apik-apik, tentang elek, kabeh iki disimpan. Lah kuwi karek awake dhewe iki iso nyikapi ngene lho yo. Wong tuwek nesu ki kadang ki yo gak gara-gara gedhe, gak, kuwi kanggo keapikanmu. Tapi kadang kan anak ki punya yang namanya egois, sifat-sifat egois ngono ki mang sing urung iso nampa. Kadang iki sing menuruti anak ki apik di usiane, oh ngene iki gak apa-apa, kanca-kancaku gak apa-apa, tapi kan menurut orang tua kan ngono ki gak bener, Nduk, aja koyo ngono kan, bener no kok ngono. Kok emang mbak kaya ngono di memori di saat iki ning omah iki ki tetep nek campur wong tua ki tetep seneng lah, campur wong tua, campur adik-adik iki, Mas mangan, istilah kasarane masuk ke sambel ki seneng ngono, nglumpuk. Mas kas yang mbok ane enek sama mah aku pengen kasarane pengen ngalem ki enek sedih. Tapi kan terus ada juga memori-memori di mana mbak pagi ya memang cerita pas sedih apa ngono lho. Dadi ki tetep nek koyo omah itu duwe kenangan kenangan apa. Wes, nek malah dadi nangis sih piye? Ayo penutupan. Iya, ngono ya. Aku kok seneng. Aku ki seneng iki. Iya, hei, nangis-nangis terharu. Terharu ngono Mas. Iya, untuk welas kasih ataupun meminta apa jenenge, iya. Mas iki betapa bangganya Repa ini loh. Dia dulu pernah terpuruk, saiki. Iso bagi walaupun urung sing melejit di angkasa bu, tapi kan sithik agak ada titik terang loh. Maksudnya ada titik terang kayak dia iki wis iso bangkit ngene. Wong jenenge duit saiki wis ngene iki wis, walah, menurutku wis pencapaian yang luar biasa kan nek menurutku. Wong aku biyen sak umurmu ya urung iso kok ngene. Tenan aku. Tak akoni, aku biyen sak umurmu ya isih biyen ngulang TK aku sak usia aku iku. Tapi ki belum iso mencapai apa-apa, apa nek tuku sepeda motor apa kuwi kurang iso, wong guru TK. Yo maaf yo, Mas, iki guru TK Bunda kan biyen sokuan toh. Sokuan kan yo wis pemirsa ngerti dhewe sokuan itu gajinya berapa. Kan gitu. Cuma kita kan pengen iki ngabdi, wong jenenge pengen duwe gawean toh. Dadi iki yo wis mbok piye bentuke rasa pengabdian itu mah yo tak wujudno bener-bener, ora kita gak iso duwe penghasilan kok awakmu ngono lho, Pak. Tapi ki aku yo seneng biyen kerja ngono ki. Tapi ki tenan, Pak, kowe samu di usia segini wis mencapai ini ki, walah, pencapaian luar biasa. Aku urung iso biyen. Tenan iku. Tenan, gak bohong aku. Wis mau rasane mau iku nang koyo duwe rasa koyo kenapa aku iso ngapik iki omah sing Sebentar ya. Adalah omah sing yo mau pengen ngapiki dan lain-lain, tapi kayak di proses gak enak wong tuaku ngono. Ada saat pasti saat mencapai proses iki pengen niripati didampingi ngono lho. Rasane hatimu kan ngono lho, Pak Mas. Jadi ada sing dampingi, betapa senenge nek maksudnya iki dhek didampingi wong tuwa ki seneng ngono lho, Pak. Wah, ngono. Meskipun Meskipun kok masih gak ada dukungan Heeh, nganu sepurane ya gak ada dukungan finansial dari orang tua, tapi mek koyo ngene iki barang kan aku juga dukung apa-apa to, Mbak Dewa, tapi kan ya tak semangati ngono tok lho. Terus ngono. Yo kok iso tak jak ngomongan, mau penake piye yo ngene-ngene tok. Mas iki dijak sharing, dijak tukar pikiran. Oh, sak momen koyo ngene iki mah yo penake apa sik yo, koyo penake kan kalau terus sak momene anu penake piye yo, saya sebelah kono mendingan di herbal pisan ae, Pak, nek iku engko di anu kan luwih lama wektune gitu. Terus akhirnya kan pasti kalau ngono ki kan tukar pikiran, walaupun ora ngekei dana biaya sumbangan, Bunda ki yo mau isone ngekei tukar pikiran ngono tok ngono lho, Mas. Tapi repake pengene mamahnya yang berada di sampingnya ngono lho. Jenenge anak guys, mesti sak kuat-kuatnya aku kok kayak kadang iki kayak ya Allah, kenapa Berusaha sih aku tegar. Kok kene wong tua aku ngono kan ya. Meskipun ini adalah jalan yang tak pilih, kayak aku memutuskan untuk mungkin tidak mau ikut dengan mama ataupun ikut dengan ayahku, cuma tapi kadang kayak ya Allah ngono tok. Yo jenenge sambat-sambat bocah lagi berproses apa lebih dewasa nih mungkin yo, mungkin aku juga masih labil, ijek terlalu katrok, maksudnya ijek terlalu kakingan proses ngono tok ae dari tunggoni. Tapi kak karena aku gak tau ditunggoni. Iya, maksudnya kayak setiap bocah ki dhewe-dhewe ya, pemirsa yo. Nek engko nek enek pemirsa sing aku lo mulai samene wis dhewe apa dhewe yo, maksudnya kan semua orang kan lain, Berbeda-beda. Berbeda-beda kuwi mau. Lah, prosesnya orang, pendewasaannya orang pun dhewe-dhewe ngono lho. Apa sing dirasakne ning atine bocah ki yo dhewe-dhewe. Yo sepurane, maksudnya ki mah gak lebih lho, maksudnya cuma sharing, maksudnya kok berproses ngono ki malah. Pokoknya sekali lagi tak tekankan, iki ora adol kesedihan. Sharing. Heeh, sharing, sharing. Dini ki maki sampai mengeluarkan air mata, aku mah ya terharu. Terharu. Terharu karena pernah mengalami hal sing wis gak iso diceritakno lah, wis ngono. Iya, wis. Ngono. Wis ngono ae. Wis piye, sekian dulu konten hari ini. Wis pokoknya dungo muga diparingi seger waras, panjang umur, sehat selalu, dimudahkan urusannya, dilancarkan rezekine. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh, yang sehat dijaga kesehatannya, untuk berjuang kerja moga-moga diberikan momongan yang soleh-soleh yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya, intinya dari konten hari ini di cukup apa dibuat atau pokoknya tak tekankan lagi, pemirsa, ini mah kontennya agak gak nyambung, masak-masak terus ini aku kesini kesini lagi, maksudnya kok. Maksudnya yo ada cerita sedikit lah, terus akhirnya yo ditambahi konten iki, yes, pokoknya ditonton terus. Dan satu lagi, pemirsa, ditekankan untuk konten hari ini kita tuh menangis bukan menjual kesedihan, cuma kita sharing aja, sharing ke pemirsa. Iki masih prosesnya Repa untuk, pokoknya diikuti terus prosesnya Repa mulai dari nol sampai pokoknya nanti sukses ya, pemirsa. Pokoknya iki minta dukungannya. Terima kasih, pemirsa. Pokoknya wis dukungan pemirsa wis diharapkan Repa bersama ini, wis dukungannya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.